ayo ayo ayo. Menak Sumedang. Miring ya. Gusti Prabu Casmita. Dadak atuh Bromi. Ayo talan meneki meneki ayo. Jalannya diatur mancing maju wikan wikan kulak kelingan dadah pelesiran jalan-jalan lu ngapik nek-nek cipulan rame-rame sebebatu ayah sudah-sudah. Jadi apa? Bapak tuan rumah, bapak cici mimi mimi. Ada apa bisa? Pulang mirip kiwin tengah. Ya benar. Kang yang kekes mengangkat tangan. Pikiran orang karuan. Mikiri dibagi loro, dibagi loro, dibagi loro. Orang ketinggalan, bos gak boleh. Kanggo Mas Danto, wong parnya sing paling emang dewek dan saya. Mas Danto, Solar Pro sih di kamar kencing, DS Audio, angin gunung, sungai, banyak bumi, iwan. Orang ketinggalan bos peji bapak cawa minang rewung bapak dewek mimi ipil mama ipil angin bono sopali wiri banyo bani iwa kepa pinggali iwa peti lanama don adosa dosa gede cilik sese. Lirik kiwit nengobat kayak gagas mingangan pikiran ora karuan mikiri nasib bek banget ayo sin kanggo bos peji mama ya nana mimi iwe kanggo mimi name kanggo nok dari nae keting nok dari nae papa janur papa dana joni sing rosarang Thank you.
motorane padunungan rame-rame sebab baturan.